Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Asep Bakul Kasur, Lur. Di video kali ini kita mau santai-santai karo pijetan iki, Lur. Tapi jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, share biar channel saya bisa berkembang. Pijetan sih, Lur. Ya, pointeran iki yo wong gayang turu-turu yo nggur pijet ae ngono iki. Lho nganti dilotrokne koyo ngono no. Ngono ae. Pare ke sepam ngono iki video perdana di sepam. Yo ora percuma lek gawe. Ora ya. Nah, iki lho sing iso. Iya ya. Sing tenanan nek mijeti. Engko ke sepam sakne suap ya. Oke gawe perdana ke sepam koyo ngono iki kan to pendanaan. Kayak iki YouTube ae. YouTube kan telepon itu. Sing tenanan nek mijeti sing tenanan no. Danane kowe. Ki ini lho tani kesen. Lur ke. Bar entuk borongan ke lur. Entrane yo kesel-kesele tenanan pora ngono. Mau kok pinter-pinter lho. Kita jambla. Kodan. Kiri kan dia gak kuat kan enggak. Sitok-sitok, Ton. Kuat ngono jadi paksa mlotok iki yo sitok-sitok. Nek awak kuat aku mau dedak sikil loro, nenek. Pinten lur. Eh pejuang-pejuang rupiah kayak kesel jare. Ya wis ngene iki pijetan. Ngger bengi. Emang pijetan ae ngono. Piye? Salah bojone ditinggali ning Jawa. Iki niki tok lho, tangan tok ae. Gak kuat ya. Mus. Siji tangi turu dolanan HP. Tau Mas Burhan? Rambut nanti rewok, rewok kono kon cukur yo ora gelem. Ora usah. Cepakane aku kosong Mas. Oke. Rukun ngono kayak ketok. Iki iki lho. Ketok rukun e. Sowan teh puenak. Ana lho nae Mas Danang. Ketok e. Wah, poh enak kita. Si lete aja ditutup lele. Nah ini lor, santai-santai di kos ini lor sambil bar, sambil ngopi. Pak ane wafer di sini rengginang. Teguh ane sikil ini lor, kuno wis dan non. Teguh ane kita lor, wah urung mau pijet plus lor teguh ane. Kae lur, kae Mas Danang kae ngantuk kae, mau sedina lagi mulai lur ning pasar. Pejuang mudik gajare. Pejuang liyan eh. Mumet anu jauh ngecek tiket kae entuk-entuk sing murah, golek sing promo. Yo sabar. Ternyekri refek peti ku nek mancal. Iya, nanti aku lagi kering gak bisa ngomong. Videonya itu dulu ya lor, wis wengi wis wayahe turu wis ani. Garis sing di omah tok. Ikuti video-video saya selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya share biar channelnya berkembang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.